Lah niku kok nyekel jempole piye iki? Wah, sikile isih nganu isih jempole isih gawe jempolo. Saya kepengin mayang aku. Kuwi nyasmitani karo Mbak Kairo, mbok menawa sesuk ya seneng jepitke ngono kuwi. Maksudnya jepitke jempolo ki ben dipernake Mbak Lintang. Gimana Mas Gading udah ngantuk apa belum? Wah, sudah. Sudah. Sudah lir-lir. Tadi sudah mau bubuk di sana tadi. Mbak Lintang. Nggih. Jare mengko bengi panjenengan yang bintang tamu ini adikku Mas Catur banyak karo Mas Gading. Oh, nggih. Terus siang ini rak nganggur to awan iki engko. Nggih. Sampeyan nginepe nang Mas Gading apa nang Pak Jaroni engko. Wah nang anu Pak Dekeswan. Oh, alah. Ojo. Lah pripun? Jangan. Medeni. Ojo nek nang kono ndak bayar sesuk ojo. Gratis ya Pak De? Gratis oh. Mengke tempatnya VIP nggih Pak De? Kursi ngarep omah. Nggon teras kae. Aku ditinggal mlebu ya tinggal turu ya karo kae. Didulane tinggal turu. Ah kae iki liya meja kursi iki khusus sing dienggo tamu arep ngundang mayang. Oh. Ya saka Mbah Miko Semin Gunung Kidul ngersake yen ning Tawangono Lintang. Bawane mengko gentenan. Bawane Mbak Lintang mawon. Ayo mengko raketan sak larik ya sampean ya mengko cakepane dikandani karo Mbak Lintang. Neno. Yen ning Oh. Nah, sing romantis. Nah, ngono lho Wah, piye to, iya. Mas? Masa kamu lupa sih? Oh iya ya. Kemarin kan kamu udah chat aku. Iya. Katanya kangen. Wow, sudah jelas. Enggak perlu ditanyakan. Wong bagus aku ngerti Malah kaya tatap mata saya. Ya dioper ngene Mas Gading, cakepane apa? Neno. Marang Mega. Bari. Marang Mega. Ingang kosong. Gentenan Mbak Lintang. Cakepane apa? Janji Mas, kayak sama lek janji-janji ning nggonku kayak piye? Iya. Ngelingi apa ora? Lah, Saiki kaya apa? Dengi kaya apa? Ya gak yo medun yo. Sing jenengane Wolang Langki aja ming apa nok? Napa? Sing jenengane Wolang Langki aja ming janji. Nah. Yo medun yo. Nyandi. Dunar ngopo? Nyandi. Manut. Janji. Ayo tak tonton Pak piye? Tak tonton Pak piye? Yo. Apa nyawang Bu Pras ben semangat Mas. Ya, lojo tenan ta. Dipeleti lho. Deni. Janji. Janjiku Nah, ngaten niku, Mbak. Alah apa rendang nyanyi mau? Aku wis kok wis janji eling kok. Medat
Sing nyaron kene. Napa sing nyaran? Bringas. Wah, pengen kuwi, Mas. Ben kayak dhewe to. Mergo nganu kok ya Mbak Lintang. Nggih, pripun? Grup karawitan semene kae iki. Nggih. Sing durung rabi ya ming sing nyaron kae. Wah, sing niku. Nggih. Cek Joko no Mas jenengan. Sing 13 tahun. Piye? 13 tahun. Oh, seumuran. Nimas ingsun prasapa ayo Ora kok. Yo. sinek senan bumi langit tangi sing tias nganteni padang rembulan. Ya, iki bawane wis dijen karo Mbak Lintang. Tembangnya mengko gentanan lho iki. Pon Lagi. Mas Gading full mamanya. Weh. Apa jenenge? Duet. Angko tembangnya. bayarannya dibagi lur, Lah, Mas. iya. Ayo iki sawerane iki Piro, lho. Hah? Piro? Sawerane iki pokoke aku sembuh saka Kuwi mau 500 kayak dititipke Mas. Mas Agus sak kuwi mau. Dihitung sik, dileki. Ayo dibukane celuk Mas Gading. Ya Neng. Ayo Mas Gading. Yo. Ngantuk aku kuwi. Ngantuk banget aku. Lah iya. Semulai Jere kangen Mbak San tekan kene ngantuk iki piye to, Mas? Surang ngantuk ya, Lah, kok kuwi mau gimmick, ngapa? Ya. gimmick acting. Boyokku loro e. Iya to? Piye to jane iki? Yo, Tapi cuti apa piye, Mas? Loh, kok mapan iki piye to? Yo. Nyanyi, Mas. Ya Neng. kuwi to. Ya Neng tawang. Lintang wong bagus aku ngenteni tekamu barang nika ing angkasa mas sontakon ki pawartamu neng omahe ora rasa keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng-mubeng miteranggon goleki
katon manise tiba bunga nyanding dheweke ora bakal atiku kekiwang liyan yen si podang andutut ati kepranan ramanja atiku sana saya putra tak saranani sun kat wulut Danggune wis dicaosi. Nggih. Saiki anu Tin. Pripun? Pak Lurah diaturi kon Oh, nggih. tanggungan. Sampun kondur. Alah. Wis dumeh. Iki mau wis rasa-rasa kan munggah terus kondur. Wah, jane. Awedine tok todong. Lah salahe mau dadak diomongke sik. Oh, Kudune iya. ora sama. Waduh, Isuk pelajaran isuk dalang meneh. Lah nek anu tak susule apa piye? susune lek. Kok disusul ya wis mbok tekan ngendi. Ya wis ora apa-apa. Napa nek mboten Pak Lurah nggih Pak Dukuhe. Pak Dukuh. Pak Dukuhe, Pak Dukuhe Nggih. sik isih Dukuh. muda tumaruno Mas Dukuh. Mas Dukuh. Katuran Karo- pinten? Oh iya, heeh. Wonten Peralihan pertandingan. ki lho. Ha iya karo Pak Ambia diaturi. Kalian Pak Ambiah Ya. monggo. Penyerahan. Wis dicaosi mik iki Pak Ambia. Nggih. Sugeng dalu, Mak. Oh, nggih. Wah, Jebulane ya gede dhuwur ya. Wah, gah gede dhuwur. Jajal tak delok suarane gede apa ora iki? ning anu ketoke sing siji sembodo nek iki. Oh nggih. Nggawa tas e.
Mesti cacul mulai. Sugeng dalu, Mas. Sugeng dalu, Mas. Sugeng dalu. Mriki kemawon nggih ben. Nggih, wonten tengah mriki. Ben cepet oleh jodoh. Nggih. Nggih ta, Pak? Oh, napa? Nggih, Mas namine sinten, Nggih, Pak. Mas? Mas Wikan Ansori. Panggilane Wikan. Wikan. Nggih. Sok Wikan apa piye? Mboten. Kok jenenge Wikan ki bapake mbiyen nyidam apa ngono? Ngidam wik. Nyidam wik. Jenengan menika Mas Dukuh baru nggih? Nggih. Periode 2000 sekarang 2000 nggih. 24. Kok ganggih kek ngawur sampean niku. Nek di Iso lu ngawur yo lek yo. pelantikane kapan? Mbok sing yakin ngono lho. Sepen Bu kula tanggal ini. 22. Oh, 22. 2 Agustus. Oh, kacek 2 tahun lho motong 2 tahun. Oh nggih, menika rak jenengan dukuh sing anyar enggal. Nganone visi misine pripun jajal? Napa ajeng wayangan terus? Napa pripun? Napa ada anu apa sepatah dua patah kata kagem Kagem masyarakat masyarakat. panjenengan? Lah kok mak takon aku? Demam panggung niki Bu bingung kula. Demam Ilang kabeh. panggung. Wah, kabeh. mulane rentok jodoh. Lah ngene iku Bu. Tak cedhaki. Ampun Bu. Ampun. Alah ra apa-apa. Kali bapake mawon kula lah. Bapak Siono. Kula wis rapi Alah, piye kok. cerake enggak sakit ya kok. Wedi. Monggo, Pak. Abot sanggane, Pak. Kowe mboten takut disangga mboten abot. Rasa disangga teko dibubukkan aja. Kula mun los kok. Kowe kedan. Apa ta? Tin. Pak jenengan diajari ngomong. Jenengan nganggo mek ndi to mek? Nggih, Nah, nggih. Apa nganggo semprong? nggih. Oi. Cobi Pak jenengan sing ngendika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. warahmatullahi wabarakatuh. Ya ngono kuwi kok Pak Dukuh iki. Nggih dateng kesanipun para Bapak Ibu nyuwun tambahan pangestu mugi-mugi Mas Wikan panggenipun pimpin wontenipun sedaya warga masyarakat ing pesan. Nggih. Amin. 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 Salajengipun dalem dereng Bapak Kapol mugi-mugi Nggih. Mas, jenengan nomor berapa ta? 29. 29. Urung ndek bojo. Alah. Masa kok gur nggo pipis tok, Mas? Wah. Wow. Ora jomongke. Lah ngapa? Lah nek wong lanang kan supit ta, Mas. Karepe nggo ngopo itu? Ya nggo untuk nggo. Nggih. Tinggo ngapa, Mas? Biasane nggo ngapa, Mas? Nggih, pipis naman Bu. Loh, kuwi ngaku dhewe lho. Masa Hai. nggo bandulan kunci. Beda karo aku. Lah ngapa? Umur 29 kok urung. Lah- Lah aku 8 tahun wis kok. Wis ngapa? Nek niku ya kemajuan, Mbak. Lah pancen telojoke kok. 29 tahun nggih. Niki wapun diwarai ngendikan kalih Bapak mantan. Dan jenengan sakniki sing ngendikan. Ngen apa? Napa meneh? Kurang yakin sok meleh nggawa tas. Ben ngapa? Nggih, Pak. Rada semangat. Ya, ayo ndang. Mbok ora sia-sia kuwi Pak Duko ayo ndang ayo ndang. Lah apa-apa wong tuaku kok ya. Ha iya nak kowe keklek kok iso. Tes minder niku anu, Mbak. Iki ya sumuk tenan lho Mas. Kaya keringete metu kabeh. Kaya jejer demit ngono apa piye ta Mas? Nanti dikei tisu Mas Dukuh ki di Lah piye? ya dilapi sakake. Kula lapi ambak mawon. Dilapi apa dilap dhewe? Lap dhewe ya bayar nek. Nek tak lapi mah gratis lho. Sakake. Aku seneng nek ana wong isin ngene malah tak garapi sisan. Urung-urusi Mboten warga. saisinan nek kula Iya. ora dilap ra apa-apa kok. Rubung semut ngo. Maksudnya piye nek keringetan ra tau mbok lap. Ha engko ra ya garing dhewe. Ning ra yo delewer-delewer tekan ngendi-ngendi ra yo piye? Ayo carane. Lah piye digapake? Sing iso, Mbak. Dipalir. Ayo cepet dah ngomong.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu lan sedaya lenggah sedaya kang kula hormati. Heeh, kok ngematke aku. Banjur niku napa, Bu? Lah ya pengene anu cara ngomong ki apa sing nang jero atimu? Ilang Bu sedaya. Waduh, silang ning goleki nanti nek nang jero tak ubek-ubeke ya. Sedhithikno. Apa anu monggo saling Wis anyar mah ketanggur gondes. Sapa gondes sapa? Gondes ki apa Mbuh. Lek. Gondes ki apa? Ambuh. Ayo kur melu-melu cah nom-nom kuwi. Ya, oke, ndang ngomong monggo Bapak Ibu mangke saling membantu, saling apa ngono lho, Mas. Nggih, mboten niku mawon, Bu. Sajake ibuke Nyonto malah Pak Dukuh lawas niku lho, Mas. Munggah panggung wis joget. joget. Sajake mbiyen sok karaoke. Malah mboten tahu ya. Mboten tahu. Walah kok beda kali Mas Alip. Ngalor kidul. Banget loro kidul jan wis angel kandan-kandanane tenan nggih Pak niku. Wis saiki ora arep omongan. Milih omong apa milih nyawer? Lah. Ah. Nyawer nek aku. Siap apa niki, Bu? Oh, wis siap to. Ayo gek ndang ditokke. Ah pinten ajengan? Ya. Nah, tantang. Lah, duwe. Anggepe Mas Dukuh. Betul 10.000, Bu niki. Ketoke kaya kandel temen to, Mas. Endi to? Weh, Ora nganggo kaos jebulane. Kok ana ireng-irenge iki apa to, Mas? biyak-biyak mengisar-mengisar. Lah kok diduduhke ra ya aku ndelok. Kaya wis kulino banget ngenyang bareng. Kaya dek-dek. Nggih, nek jenengan ora gelem ngendikan, saiki aku nyanyi jenengan joget. Mboten saged, Bu kula. Lah kok apa-apa ora iso iki piye? Milih joget nggih? Nyawer mawon. Nggih, joget kalih nyawer nggih. Nyawer mawon. Ora usah ngenyang, ora gelem ngomong kok ngenyang. Joget lagune apa? Mang jeneng Wis ora usah joget ra apa-apa, rasa nyawer ra apa-apa. Nek nika mang batas daya gek goleke bantuan. Kok goleke bantuan ya sesuk jelas oleh sesuk. Saiki mumpung munggah panggung iki lho. Nggih. Kapan meneh arep garapi dukuhe nek ra saiki ya toh? Sik tahun ngarep. Tahun ngarep ya apa ngundang meneh, Mas? Ya ayake. Kira-kira ngundang meneh? Nek enten Bu danane. Oh, ya kudu ana no. Wonten. Lho, lek sponsor pirang-pirang kok. Reyok sok sik kari. Oh, ya kula kok jadel. Lah nggih. Iso nek niku iso. Sing bagus disawer. Ya aku jadel ya. Lagune napa? Kula mboten retes lagu Jawa sedaya. Waduh. Dangdut apa dangdut? Mboten retes kula. Lah iki jare Iki ngerti. Pak Dukuhe saka Nederland. Ora ngerti apa-apa lagune. Mbok bilih monggo masyarakate. Geman niku wau. Selendang biru sing pundi? Sing kedep tesma aku nyawang selendang biru. Apa selendang biru? Kuwi ning ora nganggo keyboard. Nganggo napa? Sing wau, sing kedep tesma, sing Jawa. Nggih, ra apa-apa. Ya kuwi ya. Ya. Diwalik songo. Bukani bunang ya, Tin. Jogetke apa Mas jenenge? Heh? Nah, Dulet. nganggo apa kae Bulet jenenge? kaya sambel. Nganggo irama siji kae lho, apa sak arepmu wis. Yo iki nggo jogetke Mas Dukuh. Jenengan aja lunga lho. Ampun lunga Aja, tase kok soalnya- dicentelke wae iki kepiye. Kowe ditadengi kono lho, pokoke aja oleh lunga ya. Aku jaga kene ya, Des. Arep lunga ra ono. Oh ya. Nganu Bu, niki anu nyuwune sing dangdut lali janjine apa ngaten nggih? Oh ya. Dadi ben iso joget. Rasido nah balik. Piye dalange kok meneng wae iki Lah ngapa? aku ra yo kae kesempatan kowe to aku ngati bingung Kok malah kaya sing ditanggapke kur delok. Ngomong wae rasa dindek. Lali janjine. Lali janjine. Yo joget, ora gelem ngomong. Joget sak obahmu piye jajal delok obahmu. Saya penting obahan.
Apamu sing tau teni? Piye? Sing cetha nggon bagyo. Kamu wis ora apa musiknya? Ambruk kok dipaksa. Nek durung metu ambruk ya ora ngambruk. Ayo ngatek kok nyempeknya ya. Ngatek langsung nyempeknya. Umpamane wektune ngatek ya ngatek. Aduh, maknya ngatek kok. Uyung esuk. Esuk ngatek. Berdiri dengan wah, jenis gue. Ini ngomongin jenis apa? Wong nang itu yo, ini nyok tengok, nyok ngadeg nyokan. Apa nih? Bonge. Tuh, makin nyanyi gue makin, ini makin. Loh. Sowo. Ya kakak. Kuasa uket temu sorano sing cetok. Sowo. Aku. Nah, gini iso cetha. Takon karo aku. Takon karo aku. Oh, iso disetel to iki. Nek jaman now iki get-get. Takon karo aku. Sowo. Aku temanku. Temanku. Bolot. Sowo. Bolot. Bolot. It's tidak kena. Au. Ut. Ayo, ngendine. Majur ini.
Wah. Oh, mikir nganti bengung. Wus. Mana dayu to wong ngambar areng. Kowe iki ngopo? Ndrai togok, Mas. Gak, endi? Gini. Ya. Oh. Wis prei ngrebab. Ayo. Saka ngendi? Padang. Ora nggo iringan, ora sah. Suwen. Wis. Wah, edian. Nang karo ngilo. Wis entek iki, ngene iki to. Kak, jam piro iki? Bu. Jam piro Le? Jam 1. Isih suwi. Isih kurang seprapat. Kliwat seprapat. Apa? Wis perang meneh ngopo? As. Tontak tak tak. Drak. Akapela. Duda. Mati.
Wah. Ora lucu ya wis. Oh. Wah. Đang thường tung tung cuma ngereng sumber kotor-kotor bumi kucing kumalut kotor getuk ayo dina sing maju mrene Cuman sumber kotor-kotor bumi kunjing kepala tuh kundur tuh oh meneh ya meneh nganu maju ini ketiban tanganku no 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 ni no ni no ni no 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 ni no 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 Ayo, saiki genting aku gamelan. Apamu sing tak lho. Kepiye kowe iki? Ayo, kowe aku sing tengah ning pati, aku wae. Anu kowe wae. Ayo. Wani ora aku? Apamu sing tani? Wani, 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 wani. Wani, wani, wani. Aku gamelan ora? Aku. Oke. Arep apa? Wah, aku ki ora playon lasem ora. Kodap terus makumnya wang selendang biru. Ora wayah. Ayo. Kowe apa sing takane mati? Majone. Plites gundulmu.
Thank
maut prajuritku Paranggelung. Nanging sing baku aku kudu golek lenane wong-wong Pancala. Yei prajurit Paranggelung mundura. Mundura kabeh tak colonge Dewi Srikandi. Dok ujare wong Adaplok. Kanyata negara Pancala banjur ketekan parang muka. Iki, Ger. Agenipun menika wau prajurit saking negari Paranggelung. Balanipun Prabu Jungkung Mardya. Oh, Prabu Jungkung Mardya kuwi ingkang nalika semana kirim nawala panglamar. Nanging ora digawe dening Kanjeng Rama inggih. Rawuh prajurit Paranggelung sameneika sampun mundur. Ya. Syukur yen mangkono nanging kabeh wae supaya padha waspada lan aja nganti lena ing kaprayitnan. Sing baku dibacutake nggone ngupadi Kakang Mbok Srikandi. Inggih, ngestakaken dawuh Raden.